Nganti telaten nih. Dunia ini gara-gara bocah. Abot banget sih. Tapi iki empuk lho. Empuk men dhuwur lho, engke tuh lek ngisor atas lho. Atas anjir. Boleh dhuwure sendal anune lho, Trin. Aku. Gawe ladon seru lho iki ora mit kletheke kaya paculane no. Wis ditangani bapak ngene kabeh. Sing dhuwur sing empuk tapi jero sik atas lho. Yang dhuwur kedung garing lho. Demi telaten. Doan. Ora metu telane mergo dibaci kuluk lupa kok. Anu ledu kok. Makan gue panas kok. Ya ladon ki rong pacul paling enggak. Atas, guys. Titik-titik ae lho. Aku nemu wok isi. Cek dong dek. Lu kasihan. Udah gampang tamplok nih gampang. Nek kene iki. Iya, lu kayaknya tak lumpuk nih. Ya ini gue apa enggak? Lupa. Kok sami isi ayo.